arep nyeng ngendi? Ngintik aja kayak susu. Iki lho iki Kang, arep nyang posyandu melu penyuluhan. Weleh-weleh, penyuluhan opo to yu? Dawuhe Bu Bidan, penyuluhan ngenani imunisasi Kang. Anakmu opo durung kok imunisasi yu? Durung Kang, anakku sehat, waras, wiris Kang, tanpa imunisasi. Piye to yu? Imunisasi kanggo imunawaroh. Imun deh yu. Walah, ngono to Kang. Tak pikir ya mung kanggo sing gampang lara. Ora ngono yu, imunisasi penting mligine kanggo bocah cilik. Butuh imun sing kebal supaya bisa tumbuh jumbuh lawan umure. Hehehe, iya Kang. Ya wis, aku tak budal sik Kang. Penyuluhane selak bar. Monggo yu. Imunisasi program negeri penting kanggo mangun imun tubuh lumantar suntikan. Imunisasi mupangati: 1. Proteksi diri. 2. Mangun herd immunity. 3. Proteksi lintas kelompok. Imunisasi paling dasar kanggo bayi ana ing posyandu, puskesmas, dokter, bidan, lan rumah sakit. Jinise yaiku imunisasi BCG kanggo penyakit TB, imunisasi DPT kanggo difteri lan tetanus, imunisasi HB kanggo hepatitis B, imunisasi campak kanggo campak, imunisasi HIV kanggo meningitis, pneumonia, lan radang saluran telinga. Ayo dulur-dulur, imunisasi kejar. Mangun, imun, jangkepi imunisasi. Luwih becik telat tinimbang blas. Ibu bijak enggal tumindak.